Andane sing manut. Lah sembarang kon manut iki lho. Kok wis prai lek. Kulinan Dolanan apa? kulinan ngono kuwi. Ngono kuwi apa? Mbok sing genah ngono lho nek ngomong. Nyawar, nyawer. Lah sing nggo nyawer kuwi lho apa? Wong bayaran sak enake yo mbok jaluk kabeh kok. Krungu ora kupinge ngono. Lah rumangsamu budhek apa piye? Lah nyaur dikit mawuk dikira ora krungu. Sing genah. Krungu-krungu. Lho, kok jarat. Ngore lek ditandani. Piye to? Malah nyandak congor iki. Ngono kuwi blakakan nang ngono kuwi. Lah nang ndi to? Wong gur ngopi lho. Ngopi ning ndi? Ngopi yo nang warung, mosok nang ratan. Ana bakul kopi bengi-bengi. Lah bakul kopi kuwi lho larise nek bengi. Bengi jam 12 lagi mulai. Lah nang omah ra betah ndelok ulatmu peteng. Bakul kopi wis tutup jam 12. Jare sapa? Bakul kopi lho ngantek pendak esuk. Ono kalau karaokean kalau. Kowe kira sandi pikiran sing aneh-aneh ngono lho. Kadung pegel dolanan karaoke tenan sumuk kowe. Juga hidupku diriku